Bapak lemos tekan yang kaget aduh riko katon apa bungkus pedak was yen tak tamatke katon banjir rarik-rarik kang asta pusaka biru manuk yo iki kang dadi pepalangku lan uga kang dadi mangsaku dadi pepalang lan uga dadi mangsa lengge para satriya-satriya bumi sendewe yo manuk Aja tumeh kowe satriya kene coba yen pancen sekti mamara maju siji-siji prangkane lawan kala sregi Gus yo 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 ya iki lho kan dadi tetanggeku ana sajroning palagan tunggu lan padano ayo bareng-bareng aku maju wah lelo mangindamu aduh Raja kalau mongso bakal dendel duel balung sarta ulenmu yo ha ho ha ho nah oh no saya Sirang geli ana nanti seregi
Yoning Agri wae Bumi senderewe Oridu mawur mangawur-awur Pangkat dan mencorong itu nyomangap saambane kuwa sang
singa barong bumi selene manwa mawur mangawur awur murahan tengaraning sore wong mawur bangsa tenakan ya pulang padha durana esti rekaka endah kaca layu sapi Awas. Ayo. Iki lho satriyane bumi senderewe ade. Oh, maju ger maju ger. Yo, Mas Bimaya lho iki. Sawetara suwe aku kangen Sri Ratu Mas Bimaya. Oh iki lho, yo, oi. Riko. Ayo. Yo, hey. Yo. Ayo go, go.
Gone sing semangat. Ayo. Iki lho. Yo, giat. Oke. Ayo. Kita bangun kembali bro. Tulung Agung punya iya. Ayo man. Oh, ayo. Titi wajine awake dhewe kota minta bumi dendewe ayo ya rokno kene Aku
Terima kasih kepada beliaunya Bapak Bupati Tulungagung, Bapak Wakil Bupati Tulungagung dan juga Bapak Ketua Kadin Kabupaten Tulungagung yang luar biasa. Para pelaku MKM yang ikut basar di acara peresmian Kantor Kadin matur sedulur dan juga sekaligus Ketua Paguyuban Jaranan se-Kabupaten Tulungagung matur nuwun. Lur nggih saderengipun kula matur suwun sanget dumateng para penonton sedaya nggih ingkang sami rawuh andharaken mangkapun menika niat kajati